Welcome to mini vlog Heno. Dino iki aku masak jamur kemangi. Langsung aja tak spill bahan-bahannya versi aku. Langsung aja di screenshot. Wes mbuh langsung aja. Jamur disuwir-suwir, kemanginnya dipilih. Bumbu bawang merah, bawang putih, cabe-cabean. Diresi jali domba, langsung di blender kasar utawa diulek kasar ae koyo ngene iki. Ditumis tambah garam, tambah penyedap. Jamur dilebokne kuwabe pokoknya langsung dikongsrang kangsreng tambahi kecap caos. Ditumis sampai mateng. Mari kuwi langsung dilebokke kemangine sampai kemangine layu. Siap disantap. Dimam sampai suka banget enak.